Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-qail fi ba'di da'awatihi. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa hassin furujana minal fawahish wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'd. Ayyuhal muslimun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para alim, para habaib, para sesepuh, para kiai yang senantiasa kami muliakan, para pejabat, Bapak Wali Kota Malang, Bapak DRS Penny Suparto MAB beserta jajarannya yang sangat kami hormati, seluruh undangan kaum muslimin muslimat rahmatullah. Pertama-tama kami menyampaikan ahlan wa sahlan wa marhaban, sugeng rawuh pada panjenengan semua, dengan berharap kepada Allah semoga kehadiran panjenengan menjadi taat ibadatan makbulah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahmatullah, atas nama pribadi, atas nama keluarga besar Yayasan dan Pondok Pesantren Sabilur Rasyad, atas nama panitia, juga atas nama warga Gasek Badut Karangbesuki, kami menyampaikan terima kasih atas kehadiran panjenengan semua, utamanya kehadiran Bapak DRS Penny Suparto MAP Wali Kota Malang. Semoga kehadiran panjenengan menjadi berkat antara umara, ulama dan rakyatnya. Amin Allahumma amin. Hadirin rahmatullah, kami menyampaikan terima kasih kepada para habaib, para ulama, para kiai yang sudah kersa rawuh membina kami, membimbing kami, meridhai kami, merestui kami, dengan berharap kepada Allah, matta'anallahu bin nadhar ila wujuhikum. Semoga panjenengan diberi umur panjang dan barakah oleh Allah, dan kami murid-murid, santri-santri, jamaah masyarakat, ilmu kami menjadi ilmu yang manfaat dan barakah. Hadirin rahmatullah, kami sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para pejabat, khususnya Bapak DRS Penny Suparto atas kehadirannya dan tentu segala bantuan yang diberikan pada kami. Alhamdulillah, pondok kami, masyarakat kami sekarang bisa menikmati air, dan ini tidak lepas dari kebijakan Bapak Wali Kota. Pondok kami sekarang ada paving, ini juga tidak lepas dari kebijakan Wali Kota. Dan yang paling baru, Gasek Badut, alhamdulillah dalane wis rotok mulus, ini juga berkat kebijakan Wali Kota. Atas semuanya itu kami sampaikan terima kasih dengan iringan doa, jazakumullah khairul jazak. Semoga Allah memberi balasan yang lebih baik dan lebih baik lagi. Hadirin rahmatullah, kami sampaikan terima kasih kepada warga masyarakat di lingkungan RW 6 Gasek Badut, BCT, Karangbesuki, Desan, Karangwidoro, dan semua pihak yang tidak bisa kita sebut satu persatu, juga Sumbersari yang telah banyak membantu kami. Atas semua bantuan itu kami doakan semoga panjenengan ilmunya menjadi manfaat, umurnya panjang, rizkinya mudah dan barokah, dihindarkan dari cobaan dunia maupun akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kepada semua yang hadir, khususnya kepada anak-anak kami, santri-santri kami yang menjadi panitia, saya alhamdulillah bersyukur kepada Allah, senang kepanitiaan baik, koordinasi baik, dan hasilnya baik. Semoga kebaikan ini menandakan, mengisyarati kita semua juga diberi husnul khitam, diberi akhir yang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Atas semua kekurangan, baik dari kupu, suku, lungguh yang tidak sengaja atau kami sengaja, kami berharap beribu-ribu maaf dari panjenengan semua. Yang terakhir, Bapak Ibu rahmatullah,
lewat acara istighatsah, pengajian dan doa bersama. Kami berharap kepada Allah juga kepada kita semua agar kita nanti mendapat kekuatan iman, doa kita diterima Allah Subhanahu wa taala, dan mendapat wawasan yang baik tentang Islam juga Indonesia, Indonesia juga Islam. Seperti yang panjenengan ketahui, para ulama-ulama kita, Mbah Hashim Asy'ari, Yai Wahid, dan Yai Mashkur Singosari dan seterusnya. Beliau-beliau adalah ulama-ulama yang tetap Indonesia dan orang-orang Indonesia yang tetap ulama. Keinginan beliau-beliau untuk memperjuangkan Islam tidak sampai memecah belah bangsa, tidak sampai merugikan bangsa, dan keinginan beliau untuk tetap menjadi bangsa yang baik tidak sampai merugikan Islam. Dan itulah yang patut kita tiru, orang-orang yang mampu mengintegrasikan, mampu menyatukan, mengharmoniskan antara keindonesiaan dan keislaman. Dan kalau itu kita miliki sikap kita seperti itu, plus direstui oleh para ulama, para habaib, para wali, insya Allah Indonesia terhindar dari perpecahan. Indonesia akan selamat dari musibah-musibah, karena musibah didatangkan Allah sebab umatnya berpecah belah, ulama umarotnya tidak akrab, antar rakyat, antar golongan, antar partai terus berpecah belah. Kami ingat dalam kitab Ibnul Munzir At-Tarhib wa Tarhib, Rasulullah SAW berpidato, lalu menghentikan pidatonya. Ternyata ada seorang jamaah yang satru dengan buliknya. Nabi mengatakan, saya nggak mau melanjutkan pengajian kalau masih ada yang satru berpecah belah dengan buliknya. Percuma saya ngaji, Allah tidak menurunkan rahmat dan barokahnya. Nabi bersabda, inna rahmata la tanzulu ala qaumin bainahum syahna. Rahmat Allah tidak diturunkan pada suatu kaum yang di antara mereka ada satru-satruan, ada perkerengan, ada perpecahan. Kami berharap lewat acara ini yang melibatkan semua lapisan masyarakat, insya Allah warga NU pada datang, warga Muhammadiyah juga pada datang, warga umum pada datang, yang membantu kami juga dari berbagai golongan, dari berbagai partai politik atau apa, semuanya ikut buuh, semuanya ikut bantu. Semoga ini pertanda kita bersatu padu lahir batin dan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekali lagi atas semua partisipasi kami sampaikan terima kasih. Kami ucapkan selamat datang pada Pak Wali. Akhirnya wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati pengasuh dan pimpinan Pondok Pesantren Sabilur Rasyad, yang saya hormati para alim ulama dan para kiai, yang saya hormati ketua dan anggota panitia, yang saya hormati bapak-bapak dari Muspika Kecamatan Sukun, yang saya hormati para hadirin, para undangan, keluarga besar santri Pondok Pesantren Sabilur Rasyad. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, bahwa pada hari ini kita diperkenankan untuk berkumpul bersama di dalam keluarga besar Pondok Pesantren Sabilur Rasyad ini dalam keadaan sehat walafiat, hanya atas perkenan, ridho, inayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada hari ini kita akan dapat bersama-sama dalam acara pengajian umum dan doa bersama untuk negara. Berkaitan hal itu, saya menyampaikan rasa hormat dan terima kasih kepada segenap keluarga besar Pondok Pesantren Sabilur Rasyad atas apa yang telah terselenggara hari ini, sebab kegiatan ini saya nilai sangat positif
dan diharapkan selain memantapkan kualitas mental kerohanian, juga mampu mendorong semangat dan jiwa kebangsaan kita, jiwa nasionalisme kita dalam bentuk panjatan doa bersama bagi keutuhan, keselamatan, kesejahteraan, dan kemaslahatan bangsa dan negara. Ada satu hal penting untuk dipahami bersama, bahwa saat ini dan ke depan sangat relevan kiranya, bahkan mendesak untuk dilakukan revitalisasi dan penguatan peran pesantren dalam kehidupan sosial kemasyarakatan yang lebih luas, termasuk juga di bidang ekonomi. Perlu diketahui, negara kita saat ini berada pada tahap pemulihan dan normalisasi sosial ekonomi. Walaupun kita rasakan, lebih-lebih dirasakan oleh warga masyarakat kecil, semuanya masih berat dirasakan karena harga bahan-bahan pokok saja rasanya tidak terbeli oleh masyarakat kecil. Namun demikian, pemerintah bersama-sama dengan seluruh elemen masyarakat berupaya agar supaya perbaikan ekonomi secara perlahan-lahan, secara bertahap dapat ditingkatkan. Hal ini juga tidak terlepas dari upaya secara material maupun secara spiritual. Karena dengan menggabungkan upaya spiritual dan material ini, maka semangat kebersamaan dan semangat untuk membangun diharapkan dapat tumbuh, yang pada akhirnya akan mendapatkan apa yang kita cita-citakan, yaitu masyarakat yang barat dan thayyibat, masyarakat yang badatun thayyibatun warokun kohur. Dorongan dan motivasi pesantren dalam rangka peningkatan dan pengembangan kualitas SDM masyarakat terkait usaha ekonomi masyarakat akan sangat berarti dan berdampak positif bagi rakyat. Karena saat ini pemerintah sedang gencar-gencarnya membangun kembali usaha kecil dan menengah agar lebih kokoh dan menjadi tulang punggung ekonomi negara. Sudah saatnya rakyat diberikan akses ekonomi yang lebih baik, lebih berkeadilan, dan lebih memberdayakan ke arah kemandirian. Dalam hal ini, peran pesantren akan lebih signifikan manakala turut berkiprah di dalamnya dengan membangun dan mengembangkan kesadaran masyarakat. Sebab pada hakikatnya Islam pun tidak menghendaki kemiskinan menjerat umat. Islam tidak menyukai orang-orang yang malas bekerja. Bapak dan Ibu sekalian, pondok-pondok pesantren umumnya didirikan di tengah-tengah warga masyarakat. Sejak zaman dahulu kala sampai pada saat sekarang ini, khususnya kaum tani adalah kelompok yang masih sangat menderita. Kebijakan-kebijakan ekonomi baik secara nasional maupun secara lokal belum menyentuh kepentingan rakyat, khususnya rakyat petani. Para petani mengeluh ketika hendak memupuk tanamannya, pupuk hilang dari peredaran. Kalaupun ada, harganya menjadi lebih mahal. Kalau misalnya musim tanam, petani juga tidak disediakan bibit-bibit pari, bibit-bibit tanaman yang unggul, sehingga para petani tetap dari dulu sampai sekarang seperti itu adanya. Karena itu sudah saatnya pemerintah pusat mengambil satu kebijakan ekonomi yang langsung menyentuh kepada kehidupan petani. Ketika petani akan mupuk, tentu pemerintah harus menyediakan pupuk secara cukup
dengan harga yang terjangkau. Ketika petani akan menanam, tentu pemerintah harus menyediakan bibit-bibit unggul hasil penelitian para cerdik pandai di bidang pertanian itu. Islam adalah agama bagi orang-orang yang beriman, yakni menggunakan segala daya dan upaya untuk membangun kehidupannya dengan lebih baik. Disinilah iman dan takwa menjadi kunci utama, karena hanya dengan keimanan dan ketakwaan maka kita akan memiliki pola pikir dan semangat untuk terus maju, berkarya dan memberi manfaat bagi diri, keluarga, dan lingkungan di sekitarnya. Untuk itu marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar diri kita, keluarga kita, saudara kita, teman dan sahabat-sahabat kita serta segenap umat Islam mampu menjadi penerang bagi kehidupan dunia ini, menjadi penerang dengan akhlaknya, menjadi penerang dengan keilmuannya, dan menjadi penerang dari tali silaturahim kita bersama. Bapak dan Ibu sekalian, hadirin yang berbahagia, akhirnya masih dalam suasana Idul Fitri 1428 Hijriah, saya atas nama pribadi maupun pemerintah Kota Malang mengucapkan minal aidin wal faizin, selamat hari raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Bapak dan Ibu hadirin sekalian, demikianlah sedikit yang perlu kami sampaikan. Ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Atas segala perhatiannya kami menyampaikan banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu hudah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat, para bapak, para ibu ingkang kula hormati, para alim, para kiai, para habib ingkang kula mulyakaken, utaminipun pranatacara ingkang sampun paring wadal dhateng kawula supados ngisi urun rembug wonten ing pengaosan menika. Kula sampaikan jazakumullah khairan katsira lan semugi waktu ingkang dipun paringaken dhateng kula saged ginakaken sasae-sae. Hadirin hadirat, para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, wonten ing mriki acara menika pengajian umum dan doa bersama untuk bangsa, peran ulama dan pondok pesantren dalam membangun keutuhan bangsa. Otomatis wonten ing mriki kula badhe crita masalah pondok pesantren, mahwal pondok pesantren wa ma'adro kamal pondok pesantren, mahwal santri wa ma'adro kamal santri, wa mahwal kiai wa ma'adro kamal kiai. Niki mangke dipun iklal ngantos dumugi fasoronipun. Hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, pondok pesantren adalah merupakan satu lembaga pendidikan yang pada waktu itu dipun wujudaken kalih Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wonten ing dalemipun Al-Arqam Ibni Abil Arqam. Lajeng dipun terusaken kalih para ulama, para tabi'in ngantos dumugi wonten ing tanah Jawa ingkang dipun beto panjenenganipun Sunan Ngampel, Sunan Giri, Sunan Gresik lan sapenunggalane.
Lajeng maksudipun napa niki mangke wonten hubungannya kalian pembangunan negara. Dalam pondok pesantren wonten ing mriku mengutamakan at-tarbiyah wa ta'lim. Masalah taklim gampang. Jadi zaman kuno niku santri teko pondok pesantren niku kathah-katahe kiai niku mboten langsung mulang. Tapi kadang-kadang santri niku dadak dikongkon ngarit. Kadang-kadang sampai setahun, 2 tahun kon ngopeni jaran. Setahun, 2 tahun kon nimbo. Setahun, 2 tahun kon nyapu ngoten niku. Mergane napa? Para kiai mengerti ngembun dawuh panjenenganipun Imam Ghazali radhiyallahu anhu bahwa kecerdasan yang diberikan oleh Allah Ta'ala datang manusia niku podo. Hanya beda niku wangsul dateng awake dhewe-dhewe. Mulane anggapan kiai masalah mulang niku gampang. Engko sing penting ati ditata dhisik. Mergane kiai wedi. Engko nek kapan ati sik kotor, diseni ilmu. Ilmu tidak dipergunakan untuk menyinari masyarakat. Tapi ilmu hanya dipergunakan untuk mencari kedudukan sendiri, untuk mencari keuntungan sendiri. Lho mulane kiai kuno niku mboten purun, gawe maling niku mboten purun. Estu. Mergo nek kapan atine sik kotor, langsung diulang. Ilmune ora digawe manfaat yang wong liya tapi digawe maling. Lah maling niku maling bodoh ambek maling pinter, masyaallah lebih berbahaya maling pinter. Maling niku nek kapan bodoh paling gangsir kandang pitik oleh pitik sitok kecekel dibuhi seminggu metu tobat wis nyang masjid gak metu-metu. Niku nek maling bodoh. Tapi nek kapan maling pinter masyaallah wis oleh jati pirang-pirang ewu hektar niku nggih gak kecekel-kecekel. Ya oleh pabrik, ya oleh bank. Bank niku mulai Nabi Adam nganti teko Adam Malik niku mboten enten. Ceritane bank niku kebobolan niku mboten enten. Lah kok saiki nek bank kebobolan mergo saking malinge pinter. Ha niku dadi kiai gak gelem gawe maling pinter niku mboten purun. Lah nek kapan maling pinter sing dicolong ora trimo pitik, sing digangsir bank, sing digangsir stasiun, sing digangsir kapal terbang sak penunggalane. Ngoten niku kena dilebokno penjara niku benda mawon sampe mlebu. Yo kadang-kadang iso mlebu nyang penjara namane tapi turune kelonan ambek bojone nek omah. Niku maling pinter niku maling pinter. Nah inilah pondok pesantren kula critakno pondok pesantren niku ngoten niku. Pak Wali dados kala Pak Wali napa iku nyebut masalah pondok pesantren hakikate pondok pesantren itu. Jadi bener-bener pondok pesantren itu membina manusia seutuhnya. Yang mana manusia itu dilatih ambek kiai dikongkon ngopeni jaran, dikongkon ngopeni sapi, dikongkon ngopeni wedhus. Kena apa kok ngono? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala gak mutus utusan kejaba utusan iku mang ila wara'al ghanam. Jadi kok kabeh utusan iku angon wedhus. Kanjeng Nabi Musa nggih angon wedhus, Kanjeng Nabi Isa nggih angon wedhus, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih angon wedhus. Nganti ditakoki ambek sahabat, napa panjenengan nggih angon wedhus? Kanjeng Nabi, iya, aku pian angon wedhus wong Arab. Lha kok angon wedhus mergane apa? Sebab kiai itu tahu enek santri teko melihat delok saka gelagate garis-garise bathuk ketok oh nek bocah iki sik sombong. Oh bocah iki sik hasud, bocah iki sik takabur. Lah nek kapan kesusu tak isane ilmu bahaya. Hilangkan dulu agar supaya tertanam di dalam hatinya. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Supaya tertanam dalam hati hubun li akhihi ka hubbihi li nafsihi. Supaya demen nyanggone wong liya padha karo demene nyang awake dhewe. Dikongkon ngopeni wedhus, kongkon ngopeni sapi. Cepet ngilangno rasa takabur iku nek kapan angon sapi angon wedhus niku cepet. Cobi nek enek arek-arek sing tau angon sapi. Enek tak kira-kira nek kandhan munipi aku ambek kowe ngono sing gandeng aku kok. Boten enten.
Bahkan nek kapan sapine luwe atau sapine lara dirangkul-rangkul melas, walah ti sapi mbok waras kowe pi sapi. Atau aku sing lara sing penting kowe waras. Lho wong ngangon sapi niku nek kapan sapine lemu, walaupun awake kuru, bunga. Asturi. Jadi hubun li akhihi ka hubbi li nafsi ditanamkan. Mereka tidak sempurna iman seseorang sebelum orang itu cinta kepada orang lain sama dengan cintanya kepada dirinya sendiri. Otomatis nenek wong luwe yo nangis, nenek wong sengsara yo nangis, ditulungi. Loh, tanamkan rasa itulah. Niki hadirin ingkang kula mulyakaken. Kira-kira enek tah, kira-kira upamane wong ngangon sapi, lajeng sapine kuru awake lemu terus dhek bunga, mboten enten. Isin. Iya ya, aku dikongkon nangon sapi lah kok sapiku kuru lah kok aku sing lemu kok jarane sing mangani sukete aku. Hebatnya kiai untuk menguji santrinya itu kena apa kon ngopeni sapi, kena apa kon ngopeni wedhus, hebatnya. Baru kalau sudah rasa takabur, rasa sombong, hasud dan sebagainya hilang, baru diulang. Mergo kiai ngerti nek kecerdasan niku padha dawuh Imam Ghazali, padha. Hanya beda-beda niku krana balik nang awake dhewe-dhewe nek mboten ngandel kula contohno, kula mboten dalil, tapi kula contohno. Enek santri teko nyang pondok. Diulang kul wallahu ahad ambek Pak Kiai, ambek gurune. 3 wulan gak apal. Niku cara sampean bebel napa? Cerdas. Bebel. Tapi mbasan Kemis malam Jumat biasanya prei, Kemis sore mlaku-mlaku nyang kota, liwat ngarepe toko kaset. Nek kono krungu kaset disetel. Dengarkanlah kasih ini ku sampaikan. Ya, sampai ke Jawa ke Hamzah. Pas kula mulang ngarut. Kulun mafailun ya kayak ini tak nyanyek dan kulun mafailun. Lu pas liwat ngarep toko kaset krungu nyanyian niku lho nggih. Gurung diapalno. Jek krungu tok ambek mlaku. Teko omah kok wis apal iso mulang kancane. Bebel napa cerdas. Padahal wonge nggih niku wae. Diulang kulwallahu ahad 3 wulan gak apal, bahasan krungu nyanyian 1 kali mendengar apal. Menunjukkan bahwa kecerdasan yang diberikan oleh Allah Ta'ala datang manusia niku podo, hanya wujudnya beda-beda niku balik yang awake dhewe. Jadi kiai percaya nek ngono mulang gampang tuh buri-buri. Pokoknya yang penting bersihkan dulu hati. Nek kapan atine wis resik, mulai gak suwe-suwe. Imam Ghazali radhiyallahu anhu niku ngaji dateng guru kinasih Abu Bakar Al-Warraq. Mboten suwe. Mara kiai kula badhe nyesep ngelmu dateng panjenengan. Oh iya, aku 3 dina 4 dina niku lho engko jedengku masyaallah regete gak karo-karuan tawi kecer-kecer uyuh gak karo-karo mergo wong pasar melok ngising nek kene kabeh. Resikno dhisik ya. Lah ambek Imam Ghazali kon ngresiki, ambek gurune kon ngresiki jeding dhisik. Pandang concok tali waduh diresiki ambek tangan, mau antek resik jedinge dikuras lumut-lumute diresiki, ditimbani kepek banyune bening-bening kinclong. Matur Kiai, cobi dipun pirsani dos pundi kawontenan jeding. Oh iya, pinter, bagus pisan. Ayo mlebu omah tak ulang. Sewengi niku diulang kali Imam Ghazali, kali Abu Bakar Al-Warraq, esok kon mulai wis pinter kowe wisan pinter. Mergane apa? Hatinya bening. Atine bening. Jadi upamane apa-apa ngono cret kaya dene film ngoten lho. Kaya dene film cret mesti terus tertulis di sini. Ya gak usah suwe-suwe sak jam 2 jam ya iso kabeh nek diatur ngono. Jadi hati itu tertutup. Mulane akhirnya santri niku lajeng wekase kiai. Niku nek kapan mekas nyanggone santri kue mondok nyang aku pirang-pirang tahun mulai kudu wani melarat.
Jadi memori ini pun kiai dateng santri niku nek kapan mari nyantri pirang-pirang tahun gak diiming-iming sembarang kali. Tapi iming-iming mek kursi tok kowe nyantri nyang aku pirang-pirang tahun, mulih kowe kudu wani melarat. Ora kudu dadi wong melarat ora, tapi kudu wani melarat. Artinya wani melarat apa? Artinya wani melarat itu berani menghadapi apa saja. Abot atau entek, membahagiakan atau ngelarakno nyang awake. Kalau itu kemaslahatan untuk umum dia hadapi tanpa menunggu ada uang atau tidak. Jadi bening atine niku. Mulane santri cara kuno niku bening-bening atine, nek apa-apa ngerti iki sing bener, iki sing salah, iki sing bener, iki sing salah. Kalau contohaken setunggal mawon. Nalika zaman Jepang jajah teng Indonesia, Kaisar Hirohito niku komando dumateng penguasa di Indonesia supaya orang-orang Indonesia bisa disuruh untuk nyembah matahari semua, dan supaya orang-orang Indonesia mau nyembah Hirohito yang ada di etan itu pundi. Oh mriko nggih. Supaya orang-orang Indonesia mau nyembah Hirohito yang ada di Jepang sana, gelem mantuk-mantuk nyembah Hirohito. Lah penguasa Jepang yang ada di Indonesia dhek arepe ngongkon terang-terangan kongkon nyembah srengenge, jelas gak gelem wong Indonesia. Wali putul gulune timbangane nyembah srengenge. Wong Islam dikongkon nyembah Hirohito mantuk-mantuk jelas gak gelem, rajin dibujui. Kalih penguasa-penguasa yang ada di Indonesia dibujui. Ayo nek kapan isuk kita baris, gerak badan jantung sehat, nek kapan isuk jadi madhep ngetan sampai nik samsit goro sehat mantuk. Angkat tomet lekuk lutut ngoten. Angkat tomet tekuk lutut, lah lutute ketekuk napa mboten niku terserah niku. Dan niku mriko-mriko wis gelem kabeh. Mbah Ki Hasim tidak mau. Kesuwur kondang teko Kabupaten Jombang ngerti nek kapan dibireng Ki Hasim gak gelem. Dikongkon baris madhep ngetan esuk gak gelem. Bahkan Ki Hasim komando santri-santri alumni yang di mana-mana ndak boleh kalau pagi melok-melok mantuk-mantuk madhep ngetan. Sampai Ki Hasim niku diparani kali Jepang. Dikongkon gak gelem. Sampai diparani teko Surabaya gak gelem, akhirnya Mbah Ki Hasim dicekel kali Jepang, dibrogol, dibuwi wonten ing Kali Sosok Surabaya selama 3 bulan. Tebireng pada waktu itu kosong, gak enek santri mergo kiai ini digawa Jepang. Setelah 3 bulan di sana, beliau pulang. Putu-putu niku takok, putra-putra niku takok, kenging ngopo sih Bah? Wong kadar taeso mawon kok mboten purun. His, kowe iku gak paham. Jadi wong Islam Indonesia itu ambek Jepang dikongkon nyembah srengenge nek kapan esuk-esuk. Ya etok-etoke jantung sehat, etok-etoke jantung sehat. Tapi kita pas taeso dipoto, direkam ambek penguasa terus dilapor menyanggoni Hirohito bahwa wong Islam wis mantuk-mantuk kabeh madhep ngetan. Lajeng putune baru bakul soto kabeh. Oh ngoten to, Bah. Oh paham. Sebab apa? Sebab kiai-kiai pada waktu yaitu jadi kiai wani melarat, sehingga hatinya tidak tertutup dengan tahta, juga hatinya tidak tertutup dengan harta. Nek enek kebenaran ketok benere, enek salah ketok salah. Ya ngene niku. Jadi pondok pesantren niku ngoten niku. Mendidik manusia. Masalah nggone engko nek kapan wis nek endi oleh manggon Allah Subhanahu wa taala dia ridho. Andai kata dipercaya menjadi penguasa, ya dilakoni sak bener-bener menjadi orang yang bisa dipercaya. Sebisa mungkin mengikuti sifat Kanjeng Nabi Al-Amin. Walaupun tidak bisa 100% seperti Kanjeng Nabi, mergo Kanjeng Nabi Al-Maksum, kita hanya manusia biasa. Tapi berusaha sebisa mungkin iso dadi Al-Amin kayak dene Kanjeng Nabi. Andai kata oleh Allah Ta'ala tidak dijadikan penguasa jadi rakyat, ya iso jadi rakyat. Dipundawakan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kun imaman muta'ah au makmuman muti'ah.
Jadilah kamu imam yang muta', yang bijaksana dan bisa ditaati, bisa diikuti oleh rakyat. Dan kapan gak iso, au makmuman muti'ah, atau jadilah makmum yang muti', yang taat. Jadi nek kapan iso jadi imam dipercaya, jadi imam yang bagus. Nek kapan gak iso jadi rakyat yang bagus. Wala takun salisan jazua wala robi'an halu'a. Dan kamu jangan menjadi orang yang ketiga yang hanya uripe niku ngadang-ngadangi tok. Dan jangan menjadi orang yang keempat yang hidupnya itu hanya digali tok, jangan. Jadi pimpinan gak fikos didadekno rakyat digali komburi, jangan. Dawuh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang diterapkan oleh para kiai untuk mendidik para santri. Mulane ujiane santri pada waktu itu, ujian itu ora kok didelok kiai menilai kepada santri berhasil apakah tidak. Iki mang gak didelok pinter pidato apa ora. Ora didelok pinter maca kitab apa ora, tidak dari sana. Tapi sing didelok adalah hati. Wis iso nglakoni ilmune apa durung. Sehingga ada seorang kiai yang beliau akan wafat. Beliau tidak punya putra. Lantas beliau itu peling-peling, aku nek kapan mati sapa ya sing ganteni aku? Peling-peling yang santri. Lah santri ngerti. Nek kapan Mbah Yai sekarang sedang peling-peling untuk mencari orang yang mengganti kalau Pak Kiai sudah wafat. Akhirnya bodoh ngetokno kebolehannya. Ana sing belajar pidato, ana sing maca kitab di rumah pun macam-macam lah. Niku. Lah di antaranya itu ada santri sing jek enom cilik pisan. Mondoke ya jek tas pisan. Lah kok santri sing enom iku sing bolak-balik ditimbali ambek kiai diutas-utus, lah kok sing enom iku akhire sing tuwek-tuwek sing lawas-lawas. Iku dhek apa iku mandang prat nyanggone Pak Kiai. Pak Kiai rupa-rupane sing ajenge sampean dadosaken khalifah. Lah kok niku to Pak Yai. Kita niki sing pun tuwek-tuwek sing pun lawas-lawas niki siap kok Pak Yai. Kajeng Pak Yai ya wis, nek ngono ngene ya. Sesuk isuk santri-santriku tak kongkon nyang pasar kabeh tuku pitik kabeh. Aja enek sing gak oleh pitik sesuk isuk. Sesuke budal kabeh nyang pasar. Sajane nyang sukun gak enek ya nyang gone batu kono, batu gak enek ya nyang Jelawang kono. Dadi golek pitik pasar iki digoleki kabeh. Mbasan kabeh wis oleh pitik matur Mbah Yai. Mbah Yai pun santri-santri wis oleh pitik kabeh Mbah Yai. Lajeng terus pundi? Yes kono dikurungi nyang kandang, gak duwe kurungan yo dikurungi nyang godaan. Nek kapan gak duwe kurungan yo ditaleni dhisik nunggu komandoku. Mbasan mari jamaah isya, Mbah Yai dawuh, santri-santri kowe duwe pitik kabeh ya. Gak enek sing kurang. Nggih sampun sedaya sampun Mbah Yai sampun. Ngene. Malam ini juga kowe kabeh tak perintah beleh pitik, beleh nek panggonan yang tidak ada yang tahu sama sekali. Siapa yang bisa, itu nanti akan saya jadikan khalifah saya, akan mengganti saya kalau saya mati. Jadi ini santri-santri alah ngonoe gampang. Alah ngonoe gampang. Akhirnya bodoh digawa pitike, enek sing mlebu gedhong peteng dedet ditutup rapet. Dibeleh kleket nek kono. Enek sing mlebu guwa, enek sing gawe juglangan dibeleh nyang jero juglangan. Enek sing mlebu nyang gone kali sing butek nang jero banyu baru dibeleh kleket-kleket. Mbasan wis kuwabeh esuk-esuk moro nyang gone Mbah Yai. Mbah Yai, sampun Mbah Yai, pitik kula pun kula beleh mboten enten sing roh babar pisan. Nek endi? Ten guwa Mbah Yai. Kula tutup ruwapet lamuk-lamuk pun kula gurak kabeh pun mboten enten hayawan-hayawan. Pun kula bleh kleket ten niku mboten enten sing roh babar pisan. Mbah Yai mesem kalih gede-gede. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek endi kula bleh ten alas mboten enten wong, kula bleh ten gene jero lemah, kula macam-macam niku. Akhire kira-kira jam 10:30 lare sing nom niku dereng teko. Lan di muridku sing sitok gurung teko. Mbah Sanul Diluk niku teko kalih pitike dicekel keok ngoten.
jarine liya-liyane kapok kowe gak iso mbleh pitik panggonan sing gak enek sing roh gak iso. Aku sudah berhasil, jelas kowe gak jadi. Ngoten nek muni niku ngoten. Akhirnya timbali ambek Mbah Yai. Rene. Nggih Mbah sendika dalem napa dawuh ingkang dipun paringaken kula. Kenapa pitikmu gak kok beleh? Masya Allah Mbah, kula sedalu niku ajenge mbleh pitik kula lak bingung. Golek panggonan kula niku mumpung mlebu guwa, Mbah. Lamuk-lamuk pun kula gorak, semut-semut kula tokno kabeh kula tutup apet. Mbasan lading kula tukno ten gulune pitik niku lho, Mbah. Lah kok Allah Taala prisa kalih kula. Jadi golek nggon mbleh pitik gak enek sing roh mboten saged, Mbah. Pun kula tak kapok mawon pun mboten saged mbleh mboten napa-napa. Sebab di mana-mana saya disembelih di sana, Allah Taala tetap prisa kula. Mbah Yai ngadeg nyet. Ayo santriku sing tuwek-tuwek rungokno kupingmu. Apa anggitmu aku milih iki anggitmu lah-lahan ngono ta? Rungokno kupingmu. Baru enek sayembara arepe kongkon genteni kiyaine wae, kowe kabeh wis lali karo pangeran. Jadi Mbah Yai ini ngoten niku. Iki padahal baru sayembara nek kiaimu mati tak goleki sapa sing arepe ganteni baru ngono lho. Kowe lha kok wis kaya antahta ngantek lali ambek pangeran. Kowe lha gak eling to nalika niku ambek pangeran. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la yazni zani wa huwa mukmin wa la yasriku syarik wa huwa mukmin. Eleke dhek nyolong mergo dhek wis lali gak ditingali pangeran. Lah nek upama rumangsa dipresani pangeran gak bakal nek wong nyolong. Gak bakal nek wong korupsi, gak bakal nek wong ngakali rakyat. Kalau memang selalu ingat dengan Allah niki lho. Jadi kiai ini ku mendidik santri itu nanti kalau diletakkan di mana bisa iso. Tapi ora oleh santri niku nyongol-nyongol menonjol-nonjolkan ngantek royokan gak oleh. Tapi kalau dipercaya sanggup jarib, tarik, jajalin, kamu akan tahu. Sebab kalau ada bangsa lain masuk ke negaranya orang lain pasti akan diporak-porandakan. Orangnya akan dijadikan budak semua. Wis nek ngono kiai wajib untuk menolong rakyat Indonesia. Berangkat geruduk-geruduk yang Surabaya. Mbah Ki Hasim dawuh nyanggone santri-santri cabang-cabang NU, wilayah-wilayah NU kabeh ambek Mbah Ki Hasim diutus, ayo kirimkan tentara ke Surabaya. Kiai-kiai budal kabeh termasuk abah kula niku. Kula biyen niku menangi tasih alit. Niku nek kapan jam 11 dalu, jam 12 dalu ngoten niku arepe budal ten Surabaya ngoten niku pamitan kali ibu kula. Sadurunge 2 dina 3 dina kali ibu kula niku digawekno karak. Lho niki perjuangane kiai dalam kemerdekaan. Saka ndi? Ya timbulnya dari pondok pesantren. Kalau tidak didikan pondok pesantren ra sudi kiai wis kowe bongko-bongko aku tak urip dhewe lah. Tapi karena jiwa santri sudah ditanamkan oleh kiai di dalam hatinya sejak kecil di pondok pesantren, ngiman rakyat. Nalika niku budal perang yang Surabaya gak njaluk wong. Wis duwene dhewe mah. Kowe duwe apa? Enten beras namung 3 kilo. Wis liweten kabeh, jangan kabeh gek pepenen. Dipepin mboten pun dadi karat, lajeng ibu kula nyrundeng. Jadi sangune karet kami nggawa rundeng niku dibuntel kali sarung niku nggih. Sarung jujur niku lajeng dilebokno diundel-undel dicangkluk ngeten. Budal jam 11 bengi. Wis mah aku titip anak-anake ya, dipeksa sing baik. Aku ya dongakno muga-muga selamat ngantek mulih petuk kowe maneh. Niku perjuangan iki pada waktu itu. Lah nalika wis merdeka, abah kula niku duwe simpenan bedil niku enten napa 15 napa pinten granat niku pinten kotak ngoten niku enten alat-alat macam-macam. Mbasan pun dipun umumaken merdeka kalih dinten 3 dinten santri-santri jak nggotong bedil-bedil niku gawa nyanggone BODM jawan biyen. Sakniki koram yen BODM dipasrahno nyanggone BODM. Wekase bapak kula iki Pak hasil olehku berjuang yang Surabaya. Oleh rampasan-rampasan kita, aku gak butuh tak pasrah sama sing isih bertugas. Negara diperjuangkan oleh kiai-kiai, santri-santri sampai merdeka. Mulai kita titipno yang sampean supaya kamu rambut yang sebaik-baiknya sesuai dengan niat kiai. Nggih Pak Ki. Lah Pak Ki ngersakake napa? Wis aku gak karep apa-apa. Aku tak balik maneh nyang pondok aku tak mulang. Lho kiai ini.
Wani melarat niku ngoten niku. Cara saiki Pak Jaluk. Jaluk cara saiki Jaluk. Sepapa nggih niku. Jadi didikan pondok pesantren benar-benar mewarnai kepada hati santri. Jadi segalanya tidak ada harapan macam-macam mergo wis didasari wani melarat lho niki lho. Mulane ten niki wau kan tulisane pesantren lan santri lan alumni. Lah alumni terus piye? Nek kapan wis mulai pondok pesantren di daerahnya masing-masing, pesen panjenenganipun Mbah Ki Abdul Karim Lirboyo, muassis yang mendirikan pondok pesantren Lirboyo. Sing ugi panjenenganipun Pak Kiai Zawawi natos nyusup ngelmu wonten ing mriku. Niki mempunyai satu filsafat yang hebat sekali. Nek kalau mau Mbah Kiai Zainuddin nganjuk dawuh kudu wani melarat, tapi Mbah Kiai Abdul Karim oleh dawuh santri nek wis mulih teko pondok pesantren kudu iso dadi paku. Hanya itu pesene kiai-kiai namung lugu tapi menyasar. Andai kata ditafsiri ngoten iso dadi kitab sing sakmene kandele kok. Niku dawuh kiai. Jadi kiai mulih teko pondok pesantren kudu iso dadi paku. Lho ngoten niku dawuh ngoten niku mboten dimurati. Akhirnya santri-santri sing krungu niku musyawarah apa ya artine paku ki apa. Ternyata paku niku ngeten. Santri nek mulai teko pondok pesantren ke daerahnya masing-masing, ini kan ibarat orang membangun rumah. Bagaimana supaya daerahnya itu seperti rumah bisa dipergunakan untuk berteduh. Udan gak udanan, panas gak kepanasan, angin ora kademen mergo enek gedheke, enek temboke, enek payone. Jadi pulang dari pondok pesantren ibarat orang membangun rumah, piye supaya daerah itu seperti rumah bisa dipergunakan untuk berteduh. Lah otomatis setelah dia pulang dari pondok pesantren, daerah orangnya itu macem-macem. Enek sing jadi petani, enek sing jadi pedagang, enek sing jadi pegawai, enek sing jadi tukang macul, enek sing macem-macem. Lah karepe macem-macem iku upamane wong gawe omah ngoten bahane juga macem-macem. Padha karo wong mulih teko pondok sing ditemoni wong sing macem-macem. Lah wong arepe gawe omah bahane macem-macem. Kayune enek sing dipotong cilik sak reng. Enek sing rada gedhe sak usuk, enek sing rada gedhe maneh sak sabuk, enek sing rada gedhe maneh sak blandar, enek sing gedhe maneh sak cagak. Jadi wong gawe omah iku kayune macem-macem. Enek wong arsitek jempolan arep gawe omah wis saiki dipotong padha wis. Jadi kuwabe digrajeni 2 cm musuh 3 cm, 2 cm musuh 3 cm. Lah ngono jenenge gak bangun omah niku jenenge. Ya mbok arep gawe apa niku. Tur nalika wis nata kayu digawe omah, ora oleh diujurno padha. Wis saiki model arsitek jempolan usuke mujur ngalor, rene ya kudu mujur ngalor. Lah diguyub pitik niku mah. Jadi ibarat santri pulang ke rumah iku gak oleh oprak-oprak wis Pak saiki gak usah nyang sawah wis. Ayo wiridan wae yang duit kabeh. Dadi wong sing nyang sawah tidak nyang masjid, wong sing tani gak nyang masjid, tukang-tukang gak nyang masjid, Pak Lurah gak nyang masjid. Jadi gak kober ngopeni sawah nyang masjid kabeh. Gak oleh. Wong Kanjeng Nabi piyambak niku nalika ngomong sahabate, Kanjeng Nabi antum a'lamu bi umuri dunyakum. Wis donyamu openono sesuai dengan kemampuanmu. Aku gak usah ngatur. Openono aku ya gak nglarang. Lha ngoten. Jadi kayu macam-macam niku santri nek kapan mulai teko pondok menemukan orang yang beda-beda. Gak oleh dijak dadi siji ayo saiki yang wujud kabeh. Sawah ditinggal, toko ditinggal, kantor lurah ditinggal. Lama gak karo-karuan mangke. Ben lurah ya ben kerja, petani ben kerja, tukang ben kerja, tukang macul ben macul. Hanya santri lah yang menghubungkan antara satu dengan yang lain. Pakulah yang menghubungkan antara reng dan usuk. Nah, santri niku kaya pakune niku lho nggih. Jadi sebagai perekat supaya gak enek tukar padu, supaya gak enek oyo-oyoan, supaya gak enek royoan. Kowe ngerti panjenenganmu ndek kene, tanpa kamu kita tidak bisa hidup. Mergo apa nek kapan gak enek sing tani apa sing tak pangan. Ayo dilem wong tani.
didalili hadise Kanjeng Nabi nika sing tukang ya ngono dilem lan sak penunggalane sing dadi lurah ya ngono dilem sak penunggalane kowe jaga ribatu lailatin upamane khairun ambil ibadati alfi sanatin kowe jaga untuk kesejahteraan rakyat hanya satu malam saja padha karo wong ibadah 1000 tahun lho dilem sehingga sing lurah ya tuandang api-api sing tani ya tandang api-api tukang ya tandang api-api ini namanya paku jadi menghubungkan antara orang satu dengan yang lain kayak dene paku menghubungkan kayu satu dengan yang lain tibae artine paku niku ngoten iki lajeng sateruse paku itu adalah punya keistimewaan kum haitsu aqamaka Allah bertempatlah di mana kamu ditempatkan oleh Allah Ta'ala. Jadi paku itu wis ronggone dhewe-dhewe. Nek paku cilik ya kudu trimo digawe maku reng. Rada gede digawe maku usuk, gede maneh digawe maku blanjor, sing paling gede digawe maku dudur. Trimo mboten enten, paku menteng kelek mboten enten. Moh, aku digawe maku reng, moh aku njaluk digawe maku dudur, paku reng njaluk digawe maku dudur ya gak teko. Mulane santri niku masyaallah bagus sekali bagus. Ora nek kok santri ngeroyok panggonan sing kira-kira dhek gak mampu tidak ada. Iku nek kapan bener-bener santri yang sudah diwarnai hatinya dengan ajaran guru. Jadi mboten enten. Tapi kalau dipercaya tanggung jawab. Nah niki lho santri. Santri ngoten iki. Mbane kok ngomong mahwal santri wa ma'adro kamal santri. Niki hadirin ingkang kula mulyakaken. Lan maneh wong bangun omah pakune kurang sitok. Nek sukun gak enek numpak bis yang Malang kono kota. Nek ngene kota gak enek yang Surabaya. Surabaya gak enek yang Jakarta. Gara-gara gawe omah kurang pakune sitok. Tapi nek kapan omah wis dadi gak enek wong ngurus paku. Nggih napa mboten? Wong tuku omah apik gedhong magrong-magrong, enek ta sing takok, omah kok apik pakune apa? Gak enek sing ngurus paku gak enek. Tapi nek kapan bangun omah kurang paku, golek-golek ngantek teko Jakarta. Di masyarakat juga begitu. Kadang-kadang kalau ada orang butuh santri niku masyaallah manggon yang digoleki. Nggih kula niku winginane pilihan lurah. Winginane pilihan lurah. Kula niku ditakoki kalih calon niku, Pak Yai santrine panjenengan ten pundi mawon? Sing omahe sing kula mboten tau kenal sinten mawon ditakokno santrine. Data pinter santrine panjenengan sing asli dusun mriki pinter didata kuwate. Sing gak tau ketok babar pisan didata. Lah sakniki ingkang tasik medal ten ngene napa niku ten ngene kota lain tapi gak ada penduduk sinten mawon diurus kalih. Bahasa wis dadi wallahu alam. Ada begitu, santri sadar ya pengen paku ya semuanya pula mulanya mboten enten ceritanya santri kok demonstrasi yang gini lurah ini kok mboten enten iya biar aku golek-golek saiki gak kok apa-apa no mboten enten sebab santri sudah sadar ditanamkan ajaran kiai la yu'minu ahadukum hatta sudah mancep insya Allah nek kapan kabeh didikane ngoten insya Allah negara kita akan jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Betul. Jadi kejahatan itu tidak bisa dihilangkan dengan kekuatan, tidak bisa. Sunan Kalijaga nggawe contoh Dewata Cengkar. Enek Malang cerita Dewata Cengkar. Enten nggih? Dewata Cengkar adalah seorang raja kalau makan harus pakai daging manusia. Lho niku cara hakikate mboten enten. Niku namung kata kinayah mawon bahwa Indonesia iki bakal besok arepe diratoni karo Dewata Cengkar. Wong sing penggaweane mangani daginge rakyat sapa? Ya korop-korop niku, nggih. Korop-korop niku. Masalah wong sakniki niku nek kapan bencana niku kuwatas sing jungkir walik kata sing bungah-bungah kok nek bencana. Bahkan mboten enten bencana malah ndonga. Muga-muga nek bencana, muga-muga nek bencana. Mergo napa? Nek kapan nek dolar miliaran teko luar negeri niku lho masyaallah kringete niku lho. Niki hadirin ingkang kula mulyakaken.
Itu adalah namanya Dewoto Cengkar, pemakan daging. Niku hadirin yang kami muliakan. Pulau winginane 4 hari yang lalu kula tenggene Depok Jakarta niku. Nggih kula omongaken iki malah luas. Mergane waktune dawa. Lah iki mangke kula cendhek mawon mergo lajeng Gresik. Cendhek mawon iki mangke. Mangke kesane diterusaken Pak Kiai Imron. Sinten niku? Kalau ngomong ngoten niku kula ngomong ten niku. Lajeng sak sampunipun saking Jakarta kula terbang Jogja ten Magelang. Nggih kula ngomongaken ngoten niku. Pak Bupati rawuh, Ketua DPR rawuh, ten Jakarta Pak Wali Kota nggih rawuh, Ketua DPR nggih rawuh ten kota Depok. Kula ngomongaken apa nih mantuk-mantuk. Iya Pak Kiai. Iya betul niku, iya betul. Jadi Dewoto Cengkar begitu ganasnya, begitu jahatnya, dimusuh sampai raja-raja sing ampuh-ampuh gak iso ngalahno Dewoto Cengkar. Dengan senjata yang ampuh-ampuh gak bisa mengalahkan Dewoto Cengkar. Akhirnya Dewoto Cengkar kalah dengan serbane Aji Soko. Oh, bisa kita ambil kesimpulan bahwasanya kemungkaran, kejahatan yang ada di Indonesia ini tidak bisa diatasi dengan kekerasan, tidak bisa. Semakin keras semakin nemen, semakin keras semakin nemen. Mulane para kiai termasuk diantarane leh mekas nyanggone santri, kowe nek kapan wis dadi wong, kamu jangan terlalu keras, nanti mudah dipatah, dan kamu jangan terlalu lemas, nanti mudah diperas. Jadi kongkon sedingan leh santri ini, sedingan. Jadi akhirnya Dewoto Cengkar niku kalah dengan serbane Aji Soko alias dengan kejujuran para santri. Lho kena apa zaman londo? Kados ini kula critakaken Mbah Ki Hasim kala wau. Jepang niku jalma mara jalma mati. Mbah Ki Hasim nalika tenggane Surabaya tenggane Kalisosok berkali-kali didatangi oleh utusan Jepang, dikongkon, "Dot pundi? Bagaimana Ki Hasim? Mau tak iso apa enggak?" Tetap Mbah Ki Hasim mengatakan tidak. Akhirnya di antara Jepang itu ada yang berpendapat bunuh saja kiai seperti ini. Gubernur mengatakan jangan, bahaya kalau ini dibunuh, bahaya. Jadi wedi Mbah Ki Hasim mau sitak niku lho, wedi Jepang niku wedi. Sebab apa? Memang sabda Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, man ittaqallah ittaqahu kullu syai' wa man lam yattaqillah ittaqa min kulli syai'. Jadi uang itu nek kapan takwa Allah wedi yang Allah Taala, kabeh wedi. Jepang wedi, padahal Mbah Ki Hasim gak nggawa apa-apa. Tidak bersenjata dan tidak berkuasa di pemerintah, tidak. Tapi Jepang gak wani mateni, wedi. Hawane niku lho wedi. Mergo apa? Ya ittaqwa Allah. Semua perjuangannya lillahi ta'ala, tidak karena harta, tidak karena tahta. Wedi Jepang arepe mateni mboten wedi. Akhirnya diolehno, diatur. Dan Jawa Tengah ada seorang kiai Mbah Raden Asnawi juga begitu. Nalika Jepang niku ngundang kiai-kiai tenggene gubernuran. Lah kok Mbah Ki Asnawi niku teko kene dhewe. Dicegat nyang arep lawang iku ambek penjaga, kok nyepot sandal. Enggak, saya enggak mau copot sandal. Kalau saya disuruh copot sandal, saya pulang saja. Kenapa? Apa ini masjid? Saya disuruh copot sandal. Loh, yang gubernuran Jepang niku lho nggih. Padahal Jepang niku jalma mara jalma mati. Kiai wani, sampeyan wani. Inilah hati. Jadi asalkan benar, berani. Ngoten, santri itu begitu. Jadi gak tahu gak ada kesalahan. Jadi pokoknya benar. Ya benar indah Allah, benar indah pemerintah. Wong kita sudah ditulis ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri. Jadi benar monggo pemerintah, benar monggo Allah lakukan, tidak takut apa-apa. Iki didikan para santri. Niki hadirin ingkang kula mulyakaken. Akhirnya bahasan rame-rame geger-geger gubernurnya di dalam krungu. Ada apa di luar rame-rame? Ada kiai tua yang masuk disuruh lepas sandal gak mau. Lah gubernurnya yang ngenangu. Enek wong sekendel iku nek kapan gak wong luar biasa gak mungkin. Jelas wong luar biasa. Wis ben kok metu sandalan yo ben. Jepang wedi ambek kiai.
Lah monggo sakniki santri-santri seleb koreksi awake dhewe. Kena apa saiki nek santri kok gak diwedeni wong niku lho kena apa? Kita koreksi ke sana. Apa sebabnya? Insya Allah kalau kita kembali seperti ke Asnawi, seperti ke Hasim, seperti ke Maskur, seperti kiai, insya Allah santri disungkani ambek wong, disungkani ambek wong. Wong sakniki niku kiai enten laren dem-deman roh kiai metu di dada Pak Yai, Pak Yai. Lha kok dem-deman Pak Yai liwat di dada-dada. Salah kendele. Biyen niku nggih nalika biyen kula tasih cilik. Abah kula niku nek kapan azan zuhur, Allahu Akbar, wong sak desa mboten enten sing wani ngetok nek kapan gak budal yang masjid. Lah sakniki niki azan zuhur ngoten niku kula budal teng masjid ketok niku dada Pak Yai kula tak terbuka dhisik ngoten niku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa bedanya aku ambek abahku? Bedane namung ngeten lho nggih. Jadi kiai niku abot. Abot. Nek kapan delok lahir enteng, tapi hakikate kiai niku abot. Kula tasih cilik sekolah kelas 4. Tangga kula niku enten sing lara kusta. Alias lepra, cara Jawane buduken. Niku tilar, awake niku pun bekenyek. Krungu niku mati tangga lunga kabeh gak enek sitok-sitok. Kuwatir dikongkon ngramut. Anake wedok mara tenggene abah kula nangis. Mbah Yai, bapak kula tilar ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un jam pira jam taman jam. Lah ya kok ndang jeramut Mbah Yai tiang-tiang kesah sedaya mboten enten wong babar pisan Mbah Yai. Mula kula nyuwun panjenengan rawuh mangke nggih setunggal niku ngaring-ngaring keluarga kula lajeng dos pundi anggenipun ngramut abah kula niku dos pundi. Upama digorno kuburan sak amben-ambene kenging napa mboten. Dadi njaluk hukume niku, njaluk hukume. Mergo wong-wong demek gak wani upama cemplung nang kuburan sak amben-ambene iki ya gak kena kudu diramut, kudu didusi, diulesi. Lah sinten mboten enten sing purun. Ya wis tenono. Akhire abah kula niku budal kali santri 10. Sing loro kongkon budal yang Jombang Tepules. Lajeng sing papat kongkon yang kuburan, dikongkon duduk kuburan sing liyane dijak ngramut. Ngramut diramut ngantek tuntas ngantek diulesi nggih bapak kula kali santri 10 kalau ngantek nyang kuburan. Dawe abah kula wis kowe gak usah ketularan. Gak usah wedi ketularan Kanjeng Nabi dawuh la tiarota wala adwa wala tiarota. Gak enek penyakit nular gak enek. Dene upamane kowe mari ngramut iki kok buduken ya berarti pangeran paring buduk dhewe ora mergo ketularan. Terus gak usah wedi. Jadi santri nggih duwokoh ngoten. Duwokoh ruamut sak. Dan rasan abah kula sedo. Kula niku tasik telir boyo. Kula niku aras-arasen mulih. Aku nek dadi kiai iki nek salam-salaman ngono ya gelem-gelem ae kok. Tapi kok nek kedadian kaya bapak aku iki iso kok gak ngoten. Ragu-ragu kula niku ngoten niku. Upama nek ngoten tenan kula dereng saged kok gurung wani. Lha abote kiai niku aja syukur dadi kiai tok mawon. Jadi abote dadi kiai apa menampakkan cinta kepada orang lain sama dengan cintanya kepada dirinya sendiri sampai di situ. Dan ini monggo para santri, para alumni kita kaji mahwal santri wa ma'adra kamal santri, mahwal pesantren wa ma'adra kamal pesantren, sehingga nanti kalau orang-orang itu terdidik seperti itu, insya Allah negara kita akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Niki hadirin ingkang kula muliaken. Jadi benar-benar menghendaki untuk kemaslahatan umum, tidak ada yang hendak untuk kepentingan sendiri. Dene upamane ndek omah, dek upamane mulane niku kula aturaken kalau paku, jadi sing paku reng ya nrimo digawe paku reng, sing paku dudur ya nrimo digawe paku dudur. Upamane saiki nek paku dudur etok-etoke tawaduk. Pun Pak, kula digawe paku dudur, Pak, kula tak trimo damel paku reng mawon. Ya pecah kabeh wong reng kok dipaku dudur niku gak tuke. Iki mulane kum haitsu aqamatallah santri setelah pulang dari pondok pesantren eruh nggone dhewe-dhewe sehingga gak enek critane santri gelut padha santrine. Iku nek kapan bener-bener hatinya sudah diwarnai pendidikan dari guru itu tadi. Niki hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken tugas. Jadi santri itu nawa itu bismillahirrahmanirrahim, ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum, siap. Jadi wong melarat siap.
untuk menghadapi apa saja siap. Orang nunggu enek duit atau orang sak penunggalan tidak. Sehingga Dewata Cengkar yang begitu gagah perkasanya hanya kalah dengan Serban. Sehingga Dekun yang sekoro gitu jadi bajul putih mergo apa? Mergo amaliae para santri takwa Allah sehingga tidak terjadi apa-apa. Iki lah monggo sakniki kantun awake dhewe niki nggih. Kantun awake dhewe niki kita nilai kena apa saiki kok beda ambek biyen. Nek biyen Mbah Yai disungkani ambek wong mbah anakku dadi santri, lah kok aku sing sungkan ambek wong napa sebabe itu wae. Man ittaqallah ittaqahu kullu syai wa man lam yattaqillah ittaqa min kulli syai. Niki hadirin ingkang kula mulyakaken ingkang saged kula aturaken kula mboten saged matur kata. Niki mangke kula sampeyan dongaaken langsung kaliyan Gresik kala dipun janji wis pokoke nganti 2:30 kula tunggu. Insyaallah niki mangke nek kapan jam 12:30 nggih. Nganti 1:30, 2:30, 3 jam Gresik lah dugi kan insyaallah liwat tol mangke sampeyan dongaaken selamat mekaten ingkang saged kula aturaken. Kula nggih matur niki tasik riyaya nggih. Kula nggih nyuwun sepunten dhateng sampeyan kabeh. Kene apa njaluk sepura kok ditunggu nalika riyaya? Apa njaluk sepura kudu riyaya? Gak. Sebetulnya njaluk sepura itu sewaktu-waktu kesalahan cekak-ceket dan njaluk sepura. Tapi kalau di riyaya itu merupakan dina sing hebat, istimewa. Allah Ta'ala menciptakan sesuatu yang tidak tinemu ngakal. Sehingga nek kapan dina riyaya dijaluki sepura, gak enek wong nolak niku mboten enten. Riyaya rakyat moro nyanggone Pak Lurah. Pak Lurah ngaturaken daya klepatan nyuwun ageng pangapunten mboten enten Pak Lurah Banjar. Gak iso kowe kurang ajar, gak iso mboten. Tapi Pak Lurah muni, "Yo, aku yo semono kok, luputku yo akeh. Aku jadi pejabat pemerintah, aku jadi perangkat desa gak iso ngomong rakyat. Sepurane ya dosaku kabeh ngakoni dosane." Panjenengan sowan Pak Wali nggih ngoten Pak Wali ngaturaken daya klepatan mesti Pak Wali gawe muring-muring. Wah kurang ajar sik tak celone hasib besok apa. Ya wis aku ya semono kok. Lah kalau panjenenganipun lak nyuwun sepunten nggih. Lho nuduhno bahwa hari inilah Allah Ta'ala membuka hati manusia. Mergo apa? Mari luwe sawulan Ramadan dibuka atine rumangsa kesalahan kabeh. Sing pejabat, sing rakyat kabeh rumangsa salah. Mulane kesempatan yang bagus kabeh wong atine terbuka dan cekak-ceket njaluk sepura. Santri yang nggone kiai nggih ngoten. Mbah Yai ngaturaken nek kapan Mbah Yai niku sak wayah-wayah nggih ngoten di sepura mawon Mbah Yai niku mergo Mbah Yai niku luwe terus. Ada jadi gampang jalukane sepura gampang saya. Ini panjenengan yang kagungan papat kali Mbah Yai gampang kok jalukane sepura niku gampang bae. Kok Mbah Yai niku luwe terus. Kata marek. Jadi tapi nek kapan sak liyane riyaya upamane mulut nggih sama nawan-nawan jam 11 moro nyanggone Pak Lurah. Tak ngenteni Pak Lurah ben rada sungkan dhisik moro. Pak Lurah ngaturaken daya klepatan, Pak Lurah ngaturaken daya klepatan yen nabi pangapunten lho kok dhisik hansip diceluk dhisik. Iki kok enek wong moro njaluk sepuro iki lho enek apa iki delok sik enek apa lho lak ngoten. Nggih. Niku nek mulut tapi nek riyo mboten enten. Ya wis aku ya semono aku ya luput sepura nek lak ngoten. Mulane dalam kesempatan yang bagus niki kula nggih njaluk sepunten kalih panjenengan saya kalih para bapak, para kiai, para habib kula njaluk sepura lan terakhir kula njaluk sampeyan dongaaken muga-muga diparingi slamet dunya akhirat dening Allah Subhanahu wa taala. Saged istiqomah oleh nglampahi ibadah mekaten saking kula wonten kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.